Aduh, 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 aduh. Apa ayo? Tontonan kuwi lho. Oh iya, Tin, rujak kuwi piro? Walah yo gak usah. 20 ae. Apa ayo? Tontonan kuwi lho. Ngopo, Pak De? Ulekanmu ki lho Yul, gare wong cemleguk. Wong gur gawe sambel ae lho, Pak De. Sambel gaweanmu ki enak to Yul, ora kaya nggone mbokmu ki pedes tok kuwi. Apa, Pak De? Ora Yul. Pak De, tolong juga cokak kae, Pak De, cokak. Iya. Ya apa prakteknya ah? Lho piye to Yul? Piye, Pak De? Alon-alon to Yul. Men ngopo kae, Pak De? Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Kerasa tenan ya. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Enak. Piye, Pak De? Penak ora? Oh, enak nih. Orang kayak tangannya bojoku dok. Wah, sareram. Iki sakjerone opo ora, Lek? Iso to, Nduk. Kene lho wis biasa, Lek. Tapi yo bayarannya beda. Piro tak bayar, Nduk? Ambune sikile kok koyok ngene yo. Tenan yo, Lek. Iya wis, diapakno aku gelem. Apa to, Pak Lek? Aduh, piye iki, Bude? Halah babano, buang kali lak ya wis. Lah, gak eman ta, Bude? Ngapa wong kaya ngono ae kok geman oke tunggale ning jaba, dikeki bandrol kuwi akeh. Abrakan dadone kok dirosokne lho ora payu sapa sing doyan. Alah, Nduk. Oh, awakku malah lara kabeh lho, Nduk. Mulane aja macem-macem, Lek. Kakean polah kok. Aduh. Aduh. Ah.